WPS Management, sang legenda Das Abang Indonesia 2KW Bolo. Pelangi Audio, Pelangi Audio, super selekernya Indonesia. Apa si wong lanang yen duwe kudu dua, kudu iso sabar ora cemburu man. Yen kanca sujanan lan dalam uring-uringan, ora mau kabubar anggone berdaya. Pancen gawe ate dadi WPS Manajemen. Yuwi Jaya Putra. Ayo ma. Pelangi Audio, matur sembahdun. WPS lagi. Oh tenang. Yuk.